Sedaya minangka pambiwara ngaturaken sugeng pepanggihan malih kalian keluarga ageng kesenian daerah LPP Radio Republik Indonesia Surakarta wonten ing giaran Radio Tonil Ringgit Tiang. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken cariyos Bomo Naraka Sura dene paraga ingkang badhe nggesangaken cariyos menika Raden Sitijo dipun paragani dening sederek Timotius Dewa Dharma sarjana seni. Bathari Pertiwi dipun paragani dening sederek Tutik Retno. Prabu Kresna dipun paragani dening sederek Ali Marsuti sarjana seni. Prabu Baladewa dipun paragani dening sederek Billy Aldi Kusuma sarjana seni. Raden Setyaki dipun paragani dening sederek Lois Syahputra sarjana seni. Raden Sombo dipun paragani dening sederek Joko Surnarno. Ratu Jembowati dipun paragani dening sederek Fitria Trisnamurti Magister Seni. Dewi Rukmini dipun paragani dening sederek Yohana Rosinta Christmas sarjana seni. Dewi Setyo Bomo dipun paragani dening sederek Supini. Sederek Wahyu Sabto Pamungkas sarjana seni maragani dados Prabu Bomantara. Sederek Tri Harajanto sarjana seni maragani dados Patih Pancatnyono. Sederek Ruseno sarjana seni maragani dados Semar. Sederek Joko Surnarno maragani dados Gareng. Sederek Edi Sulistiono sarjana seni Magister Humaniora maragani dados Petruk. Sederek Joko Priyono sarjana seni maragani dados Bagong. Sanggita Setiaji Widya Dharma sarjana seni maragani dados Raden Abimanyu. Yakso Cakil dipun paragani dening sederek Lois Syahputra. Salajengipun sutradara sederek Sanggita Setiaji Widya Dharma sarjana seni. Asisten sutradara Wahyu Sabto Pamungkas sarjana seni. Dalang sederek Edi Sulistiono sarjana seni Magister Humaniora. Penata iringan sederek Sutekno AMD kalian Topo Martarto sarjana seni. Penata suara sederek Warsito kalian Heri Wiono ST. Pengarah teknik sederek Junaidi. Koordinator konten media baru Muhammad Arifin. Kamera Danik Rahmawati. Firman Setiabudi. Pengarah acara Gunawan. Dokumentasi Yohana Tutik Retno. Produser pelaksana Aris Murtono sarjana seni. Produser Ibu DRA Ninik Widaningsih. Kairingan Karawitan Radio Republik Indonesia Surakarta Jangkep. Kanthi Swarawati sederek Lastri SE. Supini Rizky Ainanda sarjana seni. Pelindung Kepala Radio Republik Indonesia Surakarta Bapak Bambang Duyana Esos MM. Para sutresna budaya, salajengipun sumangga kula dherekaken sugeng midhangetaken ngantos paripurna babaring cariyos Bomo Naraka Sura. Sumangga.
bocah bagus sitijo. Ana tetembungan swargane wong tuwa kuwi gumantung marang anak. Bombong rasaning wong tuwa menawa putra-putrane bangun miturut marang wong tuane ya nggih. Inggih Kanjeng Ibu. Sak saged kawula badhe mituhu napa mawon ingkang dados dawuh paduka Kanjeng Ibu Betari Pertiwi lan Kanjeng Eyang Bathara Ekawarna. Aku tak takon karo kowe ya nggih. Wiwit cilik mapan ing kayangan Eka Pratala sing ngancani kowe mumpun ibu karo eyangmu. Apa sira ora kepengin mangerti sapa kang ngukir jiwa lan ragamu? Apa ora kepengin ngerti sapa Sudarmamu tonggir? Sewu lepat diagunging samudra pangaksami Kanjeng Ibu. Kang putra Sitijo mboten pengin mangertosi sinten to Sudarma kula. Pakene jeneng sira ora kepengin mangerteni sapa to Sudarmamu. Dasarmu apa tonggir bocah bagus? Nggih Kanjeng Ibu. Kula menika sampun dewasa. Kula saged gagapi lelampahan ingkang sampun kawuri. Wiwit alit kula mapan ing kayangan Eka Pratala lan ingkang gula wentah kula mboten sanes namung Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Eyang Bathara Ekawarna. Kenging menapa kula mboten mangertos kula mboten dipun gula wentah kalian Sudarma kula. Pangapunten Kanjeng Ibu. Nyadong duka ingkang kathah menawi kula nggadahi panyokra bawa wonten lelampahan kawuri ingkang damel pinggeting ati tumrap Kanjeng Ibu. Temah Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama mboten saged nyawiji. Ibu, kula mboten wantun nyuwun pirsa. Kula mboten kepengin Kanjeng Ibu nandhang sungkawa. Matur nuwun ya nggih. Sira wis bisa njaga rasaning pun ibu. Nanging lugune kejaron kang dadi pangangenangenmu luput sing dadi kekantalmu ya nggih. Nuning nggih Kanjeng Ibu. Sejatosipun kula menika namung jagi raosipun Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Iya anakku nggih. Kula badhe tetanyong. Menapa menawi kula menika pinanggih Sudarma kula, urip kula menika badhe tinemu mulya. Lah nggih dereng kantenan to Ibu. Utawi kula menika pisah kalian Kanjeng Ibu badhe ngaung-ngaung Sudarma. Menapa inggih urip kula menika badhe tinemu mukti? Dereng mesti Kanjeng Ibu. Lho. Menika menapa Kanjeng Ibu? Iki mono Cangkok Wijaya Mulya. Pusaka paringane Pukulun Bathara Wisnu minangka tandha tresna klawan pun ibu. Wektu dina iki Pukulun Bathara Wisnu ngrampungake darmaning manitis Nalendra ing Dwarawati Sri Bathara Kresna. Nggih putraku, yen sira gelem ngugemi tembung swarganing wong tuwa gumantung saka putrane, manuta klawan pun ibu ya nggih. Cangkok Wijaya Mulya kang dadi tandha bukti iki ya nggih. Nuning nggih Kanjeng Ibu, pamangestaken dawuh.
swargane wong tuwa gumantung saka putrane ya bakal tak lakoni. Pancen lakon iki adile kudu dilakoni. Cangkok Wijaya Mulya kang dadi dalane. Nggih, Kanjeng Ibu, kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Purnameng gegono dasare mangsa ketika imana wang ring ujung hancolot sanan akarya wigana miwasining wana wana gung tinunu
Pajajaran inggih nagari pundhita ingkang kayekati Dasa Purwa. Ika marang sawiji adinuwih dasa 10 punika ta ingkang minangka purwakaning carita ing nagari Dwarawati. Ya ing negari Dwaraka ya ing Jenggala Manik. Negari Pandang Punjung Pasrukir loh dinawi gemah ripah Karta Tata Turaharja. Karana kaperbawan kang sasoning kono punika titising Sang Hyang Wisnu Bathara dewataning kabagyan. Adiduluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Narayana Janardana Hersikesa ya Padmanaba Narendra miguning agna tan ngendhak gunaning janma luhur tan ngungkul-ungkuli andhap tan keni ngungkulan nujari soma lenggah siniwa kang stinggil Binaturata hanimbali pasiban ingkang putra satu ing Kadipaten Raden Samba Raden Harya Satyaki bingeng manah mulat arawihipun ingkang araka ing Mandura Prabu Baladewa Marma kapang-kapang denyanang kapi. Oh iya Yai Prabu. Sang Baladewa Narapati lawan Nareswara Kresna. Kalangkunging tresnani romring Sang Hyang Banon Jinawi. Boyata maturna ingkang pinastika Pinasti kusuma dadya pepujaanku kakuwungirat kang weh ruciting driya griya matrenyuh tis-tis linobong brontot pantes patrape kang warna Yang suksma adilinuwih mugi angayomana panjenengan ingsun kula nuwun Koko Prabu dereng dangu rawuhipun Koko Prabu ing Ndarawati ripaduka ngaturaken pambagya panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Baladewa. Lah dalah. Adikku Di kadangipun Kakang, iya Yai Kresna ndak tampa pambagyamu.
Ndak tampa tangan loro kakalungake ing jangga sumusuping pranaja. Rumeketing wardaya dadiya cahya nur cahya Yai. Kawula nuwun Koko Prabu. Rayi Paduka kula pun Jembawati ngaturaken pangabekti mugi konjuk Koko Prabu. Ri Paduka kula pun Rukmini ngaturaken sembah Koko Prabu. Ri Paduka kula pun Setyabama ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Lah dalah. Mak celes rasane ngatiku ngrungokake aturmu. Adi-adiku satelune sing padha rukun-rukun ya. Rukmini, Jembawati lan kabeh wae. Wis dadi kodrating pun Kakang sira kuwi adiku ipe. Ning jane ya adiku nak ndulur. Rukmini lan Setyabama muga-muga awet nggonmu jejodhoan kelawan Kyai Prabu Sri Bathara Kresna. Ya, tak tampa pangabektimu Jembawati. Rukmini Setyabama pangestunipun Kakang kowe tampanono ya. Kawula ninggih Koko Prabu. Dahat kapundi pangestu Paduka dadosa jimat paribeh kula. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Kapundi pangestu Paduka mugi dados jimat kula siang dalu. Nuwun inggih Koko Prabu. Kula pundi dadosa jimat Koko Prabu. Putra Paduka ing kadipaten kula pun samba ngaturaken pangabekti konjuk wonten ngarsa Paduka, Wa Prabu. Koko Prabu. Ri Paduka ing lesan pura kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Ya, samba siaki tak tampa kabeh. Pangestuku padha tampanono ya. Nuwun inggih, Wa. Kapundi dadosa jimat pariping nggih, Wa? Kula nuwun inggih Koko Prabu. Pangestu Paduka kula pundi mugi dadosa jimat siang pantaraning ratri. Yai Prabu Sri Bathara Kresna Yai. Wonten dawuh pangandika Njeng Koko Prabu. Rikala pun Kakang lelengganing negara Mandura kedadak nampa caraka utusane Yai Prabu saka Ndarawati. Nelakake pun Kakang katuran rawuh ing negara Dwarawati. Padha sakala nratap penggalipun Kakang. Apa baya negara Ndarawati ketekan parigawe payo dening rawuhipun Kakang. Maragagi sajarwa Kang Tetelo ndak midhangetake Kang Permono Yai. Duh Koko Prabu, jimat pepunden tuwin sesembahan kula. Waleh-waleh menapa kepara leres dawuhipun Njeng Koko Prabu ing kalenggahan menika negari Ndarawati ketaman Pancabaya. Wonten pangancam lan pangamuk ing nata ing negari Traju Tresna Prabu Bomantara inggih Boma Narakasura. Bomantara menika tetela nalendra ingkang sekti mandraguna apaes Jawarsasa ingkang kasudebyanipun jagat tanpa timbang Koko Prabu. Lah dalah. Adiku Di kadangipun Kakang. Wis to. Wiwit bocah jeneng sira kuwi kulina tetandhingan kelawan mungsuh. Selagi isih Jaka Umalakala. Si adiku wis wani nugel gulune si Kangsa Dewa nganggo cakra Baskara. Nanging apa baya, apa sebabe ndadak nganggo sambat pun Kakang to Yai. Duh Koko Prabu, yektosipun kula menika mboten ajrih utawi wedi menati nandingi Prabu Bomantara nanging kula anggep menika Paduka Suling Sudarma. Sinten malih ingkang ngayomi Ri Paduka ing Ndarawati kajawi amung Koko Prabu Baladewa. Iya. Ya syukur lamun mengkono Yai. Kanjeng sinuwun keparenga kula matur sinuwun. Ya Yai Jembawati ana atur apa Yai? Rati kirang pana raos sing manah para garwa. Sambung rapetipun menapa dene Prabu Bomantara nantang prang dumateng Paduka sinuwun.
Nuwun inggih sinuwun. Menapa rumiyin sampun ate memengsahan? Kok Ratu Taju tresna nantang kalian Paduka? Inggih kula ugi kepengin mangertos Koko Prabu. Menapa to darunanipun Paduka memengsan kalian Prabu Bomantara? Ya. Pun Kakang ya kepengin ngerti. Lehmu petuk karo Bomantara ki kapan? Kok kowe sulaya karo Bomantara ya, Yai? Duh Koko Prabu, trepipun kula inggih dereng damang, namung kemawon celak nyono doh nyono. Prasangkane manah Bomantara menika yektosipun rayinipun nata magoda Prabu Jarasandha, putranipun Prabu Bryodata. Ambuk bilih Bomantara menika rumaos sakit manahipun, sabab kula dados jalaran pecahipun Prabu Jarasandha, Koko Prabu. Rasing resang nangkung ing jatan kepadaning kasang saya ing purita rudat tenang kranui grantaka temah wigana kinupita ing sahari prinipta pama puspita Duh, Koko Prabu. Kepareng ori Paduka pun Setyaki matur wonten ing ngarsa Paduka. Yai Setyaki, jeneng sira ming setanggon musibah ing ngarsanipun Kakang Darbiaturapa Setyaki. Nuwun sewu. Boten nami kula menika nyigek anggenipun wawan pangandikan. Nanging Koko Prabu, sampun kepireng surak mawurahan, tambur beri, munyo ngungkung, penantangipun para wadyabala saking negari Traju Tresna, sampun dugi tapel watese praja. Pramila, tumuntun enggal katuding sinten ingkang dados Senopati Agung nrenggalangi tiyang ing Traju Tresna. Peladalah. Menawi boten wonten ingkang majeng, kinenten tiyang Durawati lan Mandura menika wadon pepinjungan. Wah, setan! Setyaki! Ora sah dadak nganggo semon-semonan. Aku ngerti kok. Sing mbok tuding, sing mbok tuju ki sapa? Apa dikira aku Prabu Baladewa ki ora wani tanding lawan Bomantara ngono apa piye? Yo, Kresna. Wonten dawuh Koko Prabu. Aku kuwi Nalendra sing ora iso disemoni. Ning ing dina iki pun Kakang kuwi bakal mbuktekake lamun to si Adi kuwi njaluk pengayomanipun Kakang, aku minangka dadi sulih sarirane Sudarmamu. Tak ayomi sawutuhe. Ingsun pribadi kang bakal nyarirane Ngrabasa puput tanding lawan Bomantara. Jaluk pamit. Yai Setyaki lan Kulup Samba Wisnubrata. Kula wonten dawuh Rama Diwaji. Jebul atur Setyaki mau wis kuwawa gawe muntaping Koko Prabu Baladewa satemah bakal maju ing pabaratan. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan. Sira sakloro nganti para wadya sacukupe. Dumbanana tindake Koko Prabu Mandura Yayi lan kowe Samba. Nuwun inggih ngestakaken dawuh nyun tambahing pangestu Rama Diwaji. Sing ati-ati Masakan dawuh. pangestuning sun tansah banyu mili marang sira sakloro. Nyanglunging kadung langkulir kawraksan
Bathara. Ana mangsa pasyaksa malang kadhak ana ing palagan. Mumpung durung kowe tumekaning pati ayo ngaku aku sapa kowe? Lekna mripatmu rungokno gobokmu. Sapu kawating praja Traju Tresna patih Pancatnyana aku. Sapa kowe wani nyandhet lakuku? Putra Nata Dwarawati Sambaya wis nubrata aku. Pancatnyana, kepiye? ayo iriten bali prajuritmu. Pumpung kowe durung tumekaning pati, eman-eman lamun sira tumekaning pati, ayo mara gage kowe padha bali. Ora bisa. Sing kudu sumingkir kuwi kowe. Sumingkira. Wani ngaglah ning pangarepaku, tak pateni kowe. Kowe lah dalah sugih kendel Bandawani. Kelakon tak tempiling sumyur kandhangmu kowe kowe. Mati dening aku. Ayo, Paman Setyaki, Paman Pancal siramu. Buka sirahmu. Saking Paranggono kang sumiwi warata tanpa slawarata tanpa salon warata tanpa salon yuri sang Bumantara Malaning rat lekning jagat ladaing bumi panek paning jajalarat waning limpe Pancatnyana mripate menteleng ya nyawang sajak ora seneng kumendel kaya wong sugih piantel sapa kowe Sapu Kawat Praja Dwarawati Singa Mulanjaya ya Harya Setyaki. Wadalah gemleger suarane Nitik saka busana Kanalindran. Apa bener kowe kang jejuluk Prabu Bumantara? Kene ora mamak mripatmu wis tok jereng kupingmu. Pancen mburi saka Traju Tresna. Jejuluk Prabu Bumantara ya Bama Naraka Sura. Serep nyawamu, kowe arep ngendih kawibawan Nata Dwarawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wadalah. Setyaki. Anggonku lumuruk ana ing Dwarawati kuwi pancen ana dasar. Sepisan. Nata Dwarawati kuwi sutang pati kelawan kadangku tuwa ya Prabu Jarasandha ing Magadha. Mula ing wektu dina iki aku kudu bisa nyuwargake marang kadangku Prabu Jarasandha. Mula aja mung kowe ana ing pangarepanku. Ratumu Dwarawati maju ing palagan. Semangkahang sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludhuk kuntur katok Setyaki nyata sekti mandraguna. Tangkap cocok bau Lahan
nindakake majuwa memonaraka sura ora bakal ingsun kigreng kapara Kakek majuwa. Ayo majuwa legane ati kowe. Ayo. Majuwa Prabu Kumandra. Lakon ora kowe. Pangan kowe. Sayuto bareng mono 50 wuri. Ayo, ini 100 tanding lan Prabu Baladewa. Pemandara kowe. Wah, waton nungkak ora ngerti pranataning perang. Alasan datang pranatan perang. Yen kowe arep tau tanding Prabu. Ayo. Kosek. Ayo, ini. Iki apa sing diarani Banteng Mandura iki apa ya iki to? Lha Banteng Raja Prabu Baladewa, ya Kakrasana, ya Sangkarsana, ya Wasingasana, ya aku. Jalan piye karepmu? Aja mung gegeden umbuk kowe. Ayo maju legane atiku. Jare kowe iki wong sakti. Jare kowe iki wong kang duweni kasekten kowe. Sakno adi jaya kawijayanmu. Yen ora bisa ngundurake Prabu Baladewa. Ayo, aku meguru karo kowe Pemantara. Wis. Lah ngopo? Wis aku sesumbar. Lha piye? Ampian kaya wong jalanan puter kaya menjadi maju sekali kaya atiku dublak tukang penjajah mamu Ojo. Aku yo iso. Mangsane kaya sekti-sekti Madraguna mulung mangungsir amung ngumpul kowe aku iso ora mau nata ing Mandura gini yo munduri jurit mung kegede nempyak kurang cagak Pancana Kula wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. kowe menang ora? Ing ajeng kula menika mimpang. Wah, menang yo. Nah, rasane nang tiak nak tias singsun. Lajeng kersa paduka kados pundi sinuwun? Sik aku takon kowe menang karo sapa? Kula mimpang kalian Samba. Namung kula lajeng dipun tungkak kalian Sentyagi. Gini yo, kowe ra iso nrenggalangi. Kala wau dipun limpe sinuwun. Tandane ratune Trajutrisna to sing tandang kapi. Inggih. Lah, pateh. Kaya ngono iki piye? Dwarawati wis bedah. Apa maneh Mandura? Saiki kurang sak jangkah anggonku jumangkah. Lumuruk ana ing negara Ngamarta. Semangga kula dherekaken sinuwun.
Dedep tidem prabawaning ratri sasadara manjer woryan tan kuciwa memanise menggep srinateng dalut sinewaka sang yapra dase aglaring cakra wolot kendang kapratundang lir kabuncang sang Yawadya Baladwarawati ingkang pinandhikan ing Mandura Prabu Baladewa Satyaki tuwin Raden Samba bubar mawut mawurahan candhane nganti kaya tambak merang katempuing banjir bandang samyul maris kapiandhem tambuh parane nakala samana bedhug tengange wancenipun tegesipun tengah siang surya manjer tengahing langit datan kaya tindakira saturing Plongkowati Raden Abimanyu tuwin para punakawan catur mbok yo mesem
Bagong. Iya, Tru. Apa, Kang? Iki ana tengah alas. Lah iya. Beduk tengange tegese wanci tengah awan. Lah iya. Rarian tegese leren tindake ndara. Ning ana pitakon sing bakal tak takonake karo Rama Semar. Apa kuwi? Apa gerangan sing mbok takon kuwi apa? Ini lho, Rama Semar. Anggrono adekan satriya, nggih ta? Sakliyane susah ana alas, mesti ngadep karo eyange. Pamane kaya ndara Abimanyu iki, awake dhewe ngenteni ana iki to ngarep patrabaan. Ndara Abimanyu sowan kang Eyang Resi Wiyasa, ngono ta. Lah, nek jaman Ndara Wiyasa ki jeh Bambang jeh bocah sowan karo ramane Begawan Palasara utawa Begawan Sakutrem lho. Kok ora ana ya mok satriya kok adekane ning kafe apa ning restoran ngono kok ora ana. Lho ki maknane apa mok kae, Mak? Aja nyang. Kok mesti ngono lho. Tur nganggo gendeng gambir sawit mesti ngono lho. Ah iya. Ya kuwi apa mok tegese? Telesane gambir sawit ngono. Werdine bocah enom kuwi sowan marang wong tuwa kang dipitaya duwe apa kae pangalaman jawake apa kuwi. Lelakon kang ngilmune wigati buntas saking kawruh lan ngelmu, buntas saking lelakon kang dialami dening ingkang sepuh. Ah, saka lelakon-lelakon mau cara-cara disawijikake dienggo kuwur-kuwur sembur kese medharake. Nek cara saiki golek referensi ngono to Kang Gareng ya. Ndara kuwi. Ya, cara kuwi piye, Reng? Cetha no, lah genan dhisik kuwi rak ndarane ya ngono ra tawu kuwi. Sapa Truk? Anu jenenge Truk? Lali aku. Saya tuwa meh sepiyon kok lalen lho. Begawan. Begawan sapa kuwi? Begawan Saptarga ki ora dhisik tau dadi Resi ratu. Wiyasa. Resi Wiyasa. Bapak Resi. Dadi ratu. Lah jaman dadi ratu kuwi ya rak kawruhe kuwi lho. Bab tata praja kuwi rak Prabu Kresna Dipayana. Akeh kawruhe akeh nata praja nata kawula kuwi. Lah yen ana payo-payo bab apa wae rak kudu ditakokke to. Iki pinemu klasik. Saiki nek pinemune cah enom si Bagong kuwi nek kok mesti adekane mesti cah enom sowan karo mbane ngono kuwi ngopo to? Ya saudara iki nek mbah engko ya dikeki sangu. Lah sangu ki wujude pirang-pirang. Ya sok disangoni gedang, sok sangoni pelem, sok sangoni dhuwit, ya sok sangoni pangerten barang. Tegese iki nek sanom ki saiki ya adat saben ki nek suwane ngene mbah ki siji ya kuwi mau. Kok sing tak omongke mau ling ping pindhone mau saiki ki arep golek pengetahuan to ngilmu ki saiki ya kari nyawang kahanan ngono wae iso rampung kok. Lah iya, saiki neng dalan kowe iso ngerti barang-barang. Neng omah aku neng kene iki lho, Pak. Neng kene iki wujude neng kene aku ngerti neng gone wilayah-wilayah iki ana angin ribut ya ngerti. Wit do ambruk ya krungu. Lah kuwi nandhake yen to saiki iki barang-barang iki iso didelok kanthi gamblang, gampang ngono lho. Lah ngono to. Lah iya. Terus saiki nyemak Cupumani Astagina ngono ya ta ya. Lah iya kaya ngono. Iso ngerti apa-apa. Cara-carane ngono. Karo cara aku ngene, Reng. Nek aku ki mau pinemune Rama, pinemune Kang Gareng, pinemune si Bagong. Lah iki wis dadi tinggalaning para sepuh trah Witaradya. Wis saka pertapan Pariwana utawa Saptarga iku mau satriya ki ambeking 3 perkara tak kandhani. 3 perkara. Apa wae kuwi? Siji, ingaran Wiku Aldaka. Oh. Angka 2 payu katiuping rana, angka 3 wanita dinalu krama. Ah sing seneng aku nggon angka 3 kuwi. Kok sik to? Ben diurutke pisan. Wiku Aldaka. Ah. Dadi Bambang to Satria iku mau seneng golek kawruh utawa ngelmu. Pengen nek kepengin ngono. Nek kepengin sok dadi pangarsaning praja ki tenanan ngono to. Lah mesine ya ngono. Contone Kang Rama, Ndara Arjuna, Ndara Pandhu ki ya mesti seneng meguru. Lah iya. Angka 2 payu katiuping rana. Satriya ki mau seneng tetulung yen ana geger. Ana mungsuh, ana maling, ana rampok, satriya ki mesti turun ke
daerah nulungi para sing melu ngrampungi. Mesti ngrampungi gawe. Nah, angka 3 wanita dinalukrama ya mbeke satriya dasare wong bagus iki biyane seneng golek kletik-kletik ngono. Nek saka aku ya ora mung kuwi. Arek kaya Tro. balung kethek kletik. Ngene, Tro. Alasane ora mung kuwi, Tro. Alasane apa? Nek Ana meneh. sowan rak mesti nang gone para pepunden leluhur. Aja anu mae tak gecek dhewe lho kowe kok. Iki jane arep omong apa? Lah nek arep mara nang gone Bagong, mara nang gone Petruk apa nang gone Gareng apa ngene Rama Semar paling malah dikai masalah kok. Mesti ngono dikai masalah disambati. Lah nek suwanane wong pinter ki kepiye? Omahe ambruk. Ketiyup apa kuwi mah kebrukan wit. Ah, iki rak mongsone lagi ngono kuwi lho. Klaten pirang-pirang lho. Iki wingi sore berita kuwi ngantek pirang-pirang omah do kebrukan wit. Ngono. Kuwi malah pancen nggone kelake kawaspadan to, Tro. Wah, aku ngerti kok, Gong. Iki pancen garing pemberitaan iki ya kaya ngono kuwi lho senengane iso mudeng kahanan kono-kono. Ngene, Tro. Iki rak kanggo nikelake waspada kuwi lho para kawula kuwi. Wit-witan sing ning cedhak omah apa ning dalan kuwi ndang dirempeli ngono. Semudan. Angin apa, Tro? Angin birut. Angin gede. Prahara nek Ribut. cara Jawa ki prahara. Ribut. Lesus ki rak cilik. Prahara ki puting beliung. Lesus ki lanang. Ayen bapak Nek wedok ngene to, Le. Lesis. Bapakku nek rekasane iki ora kebrukan wit ora katanduwe ngopo kuwi prahara. Bapak nek kebrukan sing mbokmu. Butuh entek Pak berase. Lah nek bapak kebrukan simbok ora malah beneran to? Rene nduk iki lho tampanono. Bapak wis ngungkur to, Le. Wis sing ngungkur. Bapak dibruki mergane dibruki nangis regane beras entek. Bumbane wis ludes kok ya. Ngene lho, Mo. Iki dina istimewa ya to. Ing antaraning para punakawan iki ana sawijining narakarya sing purna karya ya kuwi anakmu si Bagong. Iki wis sepiyun saka Madukara ngono to. Ah ora. Kabare wis nata Karang Kebolotan kono. Aduh, mek anu ki pendapane dipel diketokne ning nggon kono status kono. Wis ajake wis siap tenan ning weru kono mau kene, weru Kabolotan ngono. Iya to, Kang. Jare arep madeg begawan kok, Tru. Ayo sok kapan-kapan dodolan rono. Engko tak kon ngewangi ngepel. Lah saiki kowe arep manggon ning desa mongko asale ning Kutha Madukara. Terus ning desa ki terus kegiatanmu apa, Gong? Lah nang desa ki pirang-pirang nguripke bebrian ning desa ki ya pirang-pirang. Rukun karo wargane. Nenandur sak barang-barange. Lho, apa sih? Selawase kok ora ngerti jenis sing tanduran lho. Aku karo kowe ra mung nderek ndara. Lah bangsa polo-polo iku ya genah. Lah golongane. Saben rono-rono anggere dolan ning alas mesir aku ya dukir-dukir entuk kacang, entuk pohong, entuk enthik ngono kuwi jenenge ya. Lah iya golongane kuwi lho. Polo gumantung ki apa? Polo gumantung ki ya ana kates, terus ana terong. Kentongan ngono ya. Kentongan nggo gantung kowe kuwi apa piye? Lah polo gembandul kentongan. Kaya gembandul ning ora jenenge polo gembandul ki polo ki tegese ki wowoan, wowoan sing uripe kuwi nek gumantung nang wit ngono lho. Saiki polo kesimpar. Ha kesimpar ki ya ana semangka. Terus ana melon. Terus ana timun to, Le. Timun ya entuk, ana sing timun. Kirik. Kirik kok. Kirik nyathek kowe kuwi. Lah nek nyedak tak sampar kok. Wah, ya kowe nek nang ndungklokno tak sampar raemu. Lah kok sapa gelem dicedhaki nek ora mbok cedhaki. Dicedhaki iki mesti tak sampar. Mula jenenge polo kesimpar iki mergo nek aku dicedhaki tak sampar ngono. Lah iya menane kowe nduduk nang kono engko tak sampar pisan. Jadi sampean iki digolongke polo kesimpar Kang sampean saiki. Bangsane kok. Saiki sing polo kependem, Gong. Polo kependem. Kuwi ya ana pohong, telo ya to. Pocongan.
Omonganmu kok ora tau jelas ngono to. Lah aku ya kependem lho. Iki lagi pensiun lho iki lho. Ya lagi pensiun kowe anak-anak tak iso tak dublak lho kowe lho. Tak dublak pocongan. Lah mayat iki ya kependem kok. Kae ora kependem. Ora. Kae dipendem. Gelem apa kowe tak pendem? Ya aja to, Gong. Iki diwet-wet kari sitok iki dagelane kok malah. Apa ya kelakon sok mbiyen mung gareng tok ngono. Lah iya. Gandeng wis mapan ana desa. Lah iki ana lagon sing sambung karo tetanduranmu kuwi mau. Heeh. Ngono to. Ngene lho, Reng. Nggih. Kok karo kowe ya Reng Lembang ya, Reng. Iya. Aku tak ngrungokne kowe. Esuk Nemu gethuk. Ngono kaya. Mbak Ayu yo padha nutuh. Kelingan nang desa, Kang. Nah, ngono lho, Kang. Iya. Kelingan nang desa. Pari kang wus tuwa. Bar subuh ngono kowe krungu lesung jumeng. Oper anak wedok, ayo nduk. Rizki. Lesung alus Jos. Yuk. Pancen nyata Bathari Sri dadi boga kaewu aku kaewu aku kaewu aku kaewu aku interi kono welake cara berase mbok yang hati-hati sinau kami mbok yang eling ono nyaplake wiji tansah jancut aliwondo aja kendeng Ya, sisan, ayo. Hama kabur tandur subur lah dinawi Gending marioneng Darekak. Kok menawa seto. tapane si Jokolayot Lira Tatitya mandra kene ya nonton tamane si Joko Layar Semar Garing Petruk lan Bagong. Wonten dawuh, Ndara. Kula wonten dawuh, Ndara. Dawuh Den. Taturi lenggah ingkang prayoga sabab ana bab wigati kang bakal tak andharake marang jeneng sira kabeh. Nggih, sandika ngestaken. Wonten dawuh napa, Ndara? Inggih, mangga, Ndara. Miturut wanter pengendikane Kanjeng Hyang Wiyasa. Aku kinen lumawat ana ing Ndarawati sabab ing ri kalenggahan iki ana Ratu Angkara murka kang bakal ngendhih kawibawan telung negara Jawa, Ndarawati, Mandura lan Ngamarta. Mula aja kesuwen ana ing papan kene dherekna panjenengan ingsun bakal lumawat ing Ndarawati. Mbok menawa mengko ana pepadhange lelakon Semar Garing Petruk lan Bagong.
Nggih, ngastokaken dawuh. Den ayo. Monggo dherekaken, Ndara. Dhereke Ayo. Lan-lanan ya, Bang. Lan-lanan aja adoh-adoh. Sumanengah lampanyuri sang bagus. Raden Abimanyu Yajaya Maracita ngambah kikiringan tola tepining wau dadi geger Prawana. Warak singa andaka kenas ajak wanara samya lumaris hanebih sak ropak gedebuk bres. Oyak pucake ngalanan pratandani baing gegremetan. Geger para kukila ingkang samya mentuk ing pang-panging mandera kanca batur piyak padha suminggaw kanca sumlamar kang jeng katong kae dudu ngala-ala tedhake ngatapa wijilingku sumerembes sing matutra ing andana warih yen to nganti kepidak payanganmu bisa lebur luluh tanpa kukuban padha sumingkira kanca. Datan kadengkang wonten Dlanggung Catur pabarisaning rata denengosaken negari Tratu Tresna dumambu gandaning lisah gaeng katon samya dumedul saking grumbul lukiri kang sela-sela njebulipun nang Prabata pating gerobak pating dredhot swarane. Rata Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Marga Samirana lan Warayang Ponto Bayusian Kulingan Limot Pocleng iblis laknat setan padha jek-jekan. Terus suwe anggonmu nyuwer alas lagine Satawana padha keplayu iki ana Satria bagus. Malang kadak ing pangarepanku mandeg-mandeg manwisi Gus. Sapa jeneng endi omah sapa jeneng aku ya lek ya Gus yo nang ngaku. Buta buteng betangan yoyo. Idumu pating cali pratanganmu sraweyan solahmu kaya bangsaning satu tambuh kelawan aku balik sapa sira yaksa lan ngendi dangkamu buta. Olah dalah ditakoni durung Semar malah nyandak dongkolang prajeka kowe Gus. Jamak lumrahe wong takon genti tinakon. Olah dalah Sepurwa Gus, aku sing mbarek soalas kene. Dadya kala klantang mimis.
Bali takon sapa jeneng sira, Gus? Raden Abimanyu ya Angkawijaya kang dadi kirasihku. Wani manjing jroning wana, paras diawu, Gus. Ngetutake tindaking suku kedheping netra krenteking nala. Manuk wae genah pencokane manungsa ora genah papan dunungin gelem tak eman, Gus. Kudu bali. Saiki macut, sesuk uga macut. Wani karo Gus. Sing tak wedeni apamu? Alah dalah omonganmu klemek-klemek ngabangke kuping nadyan kekejro kena branjangan kena tak candak. Sabetke. Walang kekek rontok wanamu, Gus. Ampyaken kaya wong jala Sajrawus kaya menjangan mati Sepang sikal Gus. Walah. Waduh. Walah dalah kaya lanang-lanang dhewe Gus. Satriya mati arah gue. Olah ta. Waduh. Wong sakti mandra
pisan kasrepan tingkaing mungsut niran padha kadang Nuwun sewu Raden. Tejo-tejo Sulaksana tejane wong anyar katon. Dereng tati wanuh dhateng jengandika. Kula titik saking busana paduka menika salah satunggaling satriya. Menawi pikantuk mangertos paduka menika sinten Raden? Kawula nuwun inggih Raden. Waleh-waleh menapa tebih saking kayangan Eko Pratala nami kula pun Bambang Sitijo. Wangsul manila ganda jenengan menika sinten Raden? Inggih. Dipun tepangaken. Kula pun Angka Wijaya. Inggih Abimanyu ingkang dados kekasih kula. Lajeng nuwun sewu paduka badhe tindak dhateng pundi Raden? Kawula nuwun inggih Raden Abimanyu. Sumengkaning manah kepengin ngawu-ngawu Sudarma dumateng tiyang sepuh kula inggih menika nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Raden. Mulat para risang parates munira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsun niran padha kadang nyata wang-wang ana awang ana wang wana ya jagat Dewa Bathara ora jagat wasisaning Pramudita. Dawah kebeneran bejo kemlayangan Raden kula badhe lumawat wonten ing Dwarawati. Ing rikalenggan menika Dwarawati nembe nandhang pepeteng menawi to paduka badhe ngawu-awu dhateng Sudarma paduka. Sumawi kula dherekaken Raden. Waduh Raden, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene kepareng nglarapaken badan kawula. Monggo-monggo Raden kula dherekaken. Sumangga, sumangga Raden.
jagat wasisaning Bathara ya jagat Pangestungkara iki kaya ana sawane kulup samba apa dene Arya Setyaki. Yai, daya-daya pun Kakang kepengin midhangetake aturmu piye? Anggonmu ngundurake wadyabala saka negara Traju Tresna. Setyaki, piye Setyaki? Nggih. Awit saking pangestunipun Koko Prabu. Ya. Janjanipun kula menika menang. Lho. Mbok aja nganggo tembung janjane ngono lho. Kowe iki tenane menang apa kalah Setyaki? Critanipun kula mengsah Patih Pancatnyana. Ya, menika menang. Ananging mbok bilih dumugi dinten Taliwangke menika kok malah kontal kapracondang mengsah dening Prabu Bumantara. Gur arep muni kalah wae kok ndadak mulek wae lho. Terus kowe Samba kepiye Samba? Waduh Rama. Paman Setyaki ingkang dados Bima Kunting sapu kawat Praja Dwarawati kemawon kawon kok menapa mleh kula to Rama? Walah dalah. Jago loro sing keok kok telu iki kepiye ora? Loh. Kae sapa kae? Sang Paratwes Munira kamanungsan. Nora Pangling kang nembe prapta iki putra plunanku Syabimanyu satra ing Plongkowati. Bagya sapraptamu kulup Abimanyu. Kula nuwun inggih Wa Prabu. Awit saking pangestunipun Wa Prabu sowan kula Bagya nirsambikala. Boten langkung sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Ya, jangkep terap silamu. Ya, wong bagus tak tampa. Karya suka gemiraning Tyas Punwa. Pangestuku wae mara gage tampanana Abimanyu. Kawula nuwun inggih. Gurawalan penampi kula pun dindadosa jejimat ndayani kasantosan kawula Wa Prabu. Wancine bedhug tengange jeneng sira ketemu kelawan Punwa nganti bocah lanang Bagus Cakrak. Iki sapa kula? Waleh-waleh menapa Wa Prabu? Ya, kaneman sengkan tanpa sangkan menika ngaken saking kayangan Eko Pratala. Naminipun Sitijo. Sedyanipun badhe ngawawu Sudarma Wa Prabu. Wo ngono. Ya wis, yen ngono sumeneo sawetara ya, Bimanyu. Mara gage, maju Sitijo. Ninggih mustahaken dawuh sinuwun. Bener kowe jenengmu kae mau Setijo. Kula ninggih nami kula pun Sitijo sabab kula menika linairaken dening dewaning Siti inggih menika Ibu Bathari Pertiwi. Menapa leres paduka menika nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, pancen ora sisip ingsun iki nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Waduh Rama, Nata Kresna alon angandika Duh Nyai Prabu Hayat. Sause nyumurupe ingsun iki Prabu Kresna kowe kok banjur ngupruk ana ing pepadan ingsun. Ninggih Rama. Pranyata paduka menika ingkang ngukir jiwa raga kula Rama. Mengko dhisik. Yektine ora gampang ingsun nampa anggonira ngawu-awu Sudarma. Sabab apa? Ya to yen kowe iki anakku tenan. Lah yen ngaku aku banjur kepiye ora? Nuwun sewu Rama Dwiaji. Apa? Menika putra saking pundi Rama? Kadosipun sanes saking Ibu Jembawati, Rukmini lan Setyabama. Wis. Nyubriyani sanget Rama. Wis ki menenga dhisik, menenga Samba. Lah menika wonten anak upadi bapak. Aja sambung ngendikane pun Rama dhisik kulup. Pun Tongir. Pun dipriksani kemawon. Ingkang Rama niku nggih ngoten niku.
Ketoke meneng-meneng ngoten nggih enten mriko-mriko wonten. Ngoten to, Paman? Lah ta. Pun, gandelke mawon. Lajeng kados pundi sinuwun sagedipun kula ingaken dening putra paduka sinuwun Prabu Bathara Kresna. Ngene lho Seteja. Pangandikaning Keng Ibu mau ya ora kleru nanging ya ora sakwutuhe bener. Sabab apa? Pancen Kresna iku mau kondange tising Bathara Wisnu. Harimurti ya Bathara Hersikesa. Ananging kuwi mau duk jaman purba mbiyen rikala Wisnu isih nunggu ing kayangan Utara Segara. Wisnu sok manjalma ing saliraning Prabu Sri Bathara Kresna lamun digadang carang saka pucuk ledhok ilining banyu pancen ya ingsun iki singangsanane Sang Hyang Wisnu nanging ora mung jeneng sira cukup matur ngono wae apa tandha yektine lamun sira iku anake Bathara Wisnu. Setuju? Kula nuwun inggih sinuwun. Kula dipun kanteni pusaka bilih pusaka menika minangka bebana kancing gelungipun Kanjeng Ibu Dewi Pertiwi rikala badhe paduka garwa sinuwun. Inggih menika cangkok Sekar Wijaya Mulya ingkang rumiyin dados bebana mapan ing telakipun Banteng Wulung. Weh lah, coba kaya ngapa wujude cangkok Wijaya Kusuma Sija? Monggo kula aturi nampi. Wah lah dalah jagat wasisaning Bathara. Ya, pancen pratitis aturira Seteja. Bareng jeneng ingsun mulat cangkok Wijaya Mulya iku mono wadhahing kembang Wijaya Kusuma. Gawang-gawang padoning nitra ulun kelingan rikala nyirnakake Banteng Wulung. Sabab cangkok iki mapane ana ing telake Banteng Wulung. Ya Seteja, wis ingsun tampa atur pisungsung ira. Nanging isih ana panodhi sepisan meneh. Duh sinuwun. Sumangga anggenipun badhe nodhi awrat kados menapa badhe kula lampahi. Bagus yen mangkono Sija. Sira tak aku putra yen wis bisa ngasorake mungsuh. Yaiku nata ing traju tresna jejuluk Prabu Bomantara ya Boma Narakasura. Nun inggih sinuwun. Kula namung ngestaken dawuh kula badhe nyangking mustakanipun Prabu Bomantara. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kepiye? Samba? Bocah srogal-srogal dereng ngerti nggone kok mboten nyuwun pirsa. Lah menika bingung nek kesasar dos pundi. Lah mbuh karepe iki mau piye bocah kok banjur melayu tanpa njaluk palilah, tanpa mangerteni utawa tetanya ndi papanduning praja Tradusesna kuwi. Lah menika kados pundi Rama? Ya wis. Napa badhe negakaken? Yen mangkono ayo padha ditungkung. Suami kula derekaken Rama Diwaji. Kula derekaken Koko Prabu. Lah kok kumulancang timen aku nyaguhi dawuh Sinuwun Prabu Kresna kinen bedah negara Traju Tresna. Ing kamangka ingsun iki ijen tanpa rowang, tanpa kantha, tanpa kanthi, mung loro sak wewayanganku. Apa bisa aku ngimbangi kasudibyaning Prabu Bomantara? Duh, dewa, paringano aku pepadang, murih bisa ngrampungi pakaryan iki, dewa. Lho, iki aku mapan ana ing sapinggiring marga ya sak pinggiring sawah. Iki ana sesaji kang diwadahi panjang ilang.
ana wujude ingkung dara kang disuntuki diwadahi layah. Jare Cangkok Wijaya Mulya iki mau ampuhe magila-gila. Yo, yen mangkono bakal tak cobane. Cangkok Wijaya Mulya, aku njaluk kuasamu sesaji iki tak tungkuli cangkok ing kembang. Muga-muga dadi sarana aku entuk wadyabala. Sesaji ing pinggir sawah wujudipun ingkung dara winadan layah ing sakninggiling panjang ilang iya kang sinebut ancak. Awit saking dayanipun Cangkok Wijaya Kusuma ana paremaning dewa sami sakala ical wujuding saji dadi buta papat cacahe. Yo. Makhluk sak saka dayaning Cangkok Wijaya Mulya iki sesaji mau babar dadi yaksa cacah 4. Yo. Kowe yaksa tuwa dhewe kang dumadi saka layah tak wenehi jeneng Yayah Griwa. Yo, aku Yayah Griwa. Yo Yayah Griwa. Banjur kowe sing dumadi saka Ancak utawa Anjang Ilang tak wenehi jeneng Ancak Ugra. Ancak Ugra jenengku. Ya. Ingkung Dara kuwi mau tak jenengi Mau Dara. Ayo sangen dawuh. Kabeh wis duwe jeneng ya aku jenengku sapa Mas udah dikai jeneng dhewe aku. Ya. Dene kowe iki sunduke ingkung tak wenehi jeneng Hamisuda. Jenengku Hamisuda, wah seneng aku. Oh diwisuda terus ya. Ya wis ngono. Kawrana. Aku iki putrane Bathara Wisnu kalawan Dewi Pertiwi. Jenengku Bambang Sitijo. Ah Bambang Sutijo. Bambang Sitijo. Terus karepmu piye? Ya mangerti ya. Iki mono aku nduweni pakaryan kang gedhe yaiku mungsuh satriya ing negara Trajutresna Prabu Bomantara. Mula kowe tak jaluk kabeh dadya kantining lakuku. Oh, aku arep bantu kowe ya. Ayo kangge busan wae. Aku teturi kowe ya. Ayo tak ewangi yo. Tak ewangi perang. Ayo. Ayo Cok, perang Cok. Maju yo. Ayo. Mangkang gro sesumbar lindu bumi
gondeng kumaluduk guntur ketuk lumembak penyu kumambang tusang Wisnu Bathara Walah durung suwe anggonku bakal tumuju ning negara Ngamarta iki malah kepapak satriya bagus ini tak sawang wah polatane katon cakrak ndangak sapa kang dadi kekasihmu Yo yen tambuh lawan aku mburi saka Eka Pratala jenengku Bambang Sitijo. Bambang Sitijo. Ya bali takon kowe iki sapa swaramu gretak kowe bangsane satu. Tak kira kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ya iki nata ing Traju Trisna Prabu Bomantara ya Bama Narakasura. Kowe lah dalah jebul iki to Bomantarane. Lho. Banjur karepmu kepiye? Ya mangerti yen to aku ki dinuta lawan Prabu Sri Bathara Kresna kinen nyirnakake angkara murka ana ing negara Dwarawati. Dadi kowe dutane Sri Bathara Kresna ngono? Pancen bener ora dak selaki. Wah. Apa Dwarawati wis kurang senopati? Bocah wingi sore diajokake. Wis ora sadadak kakean ucap mara gage majuwa tak srimpung kelakon dadi bandang. Gunjang kanjing langit ngemping loro Bajapati yo. Lirikin canging alis. Keparat sira Sitijo. Kandhat bondo wani nadyan rangkapa
durung rampung. Setijo. Aja tinggal gelanggang colong playu kowe. Kowe lah dalah yo. Ora kena sinangga enteng Prabu Bumantara iki. Yo, bakal tak tamake aji upas warayang kelakon sirna kowe Bumantara. Eling-eling tedhaking bangsa naga Bathara Kawarna ya Bathara Sindula. Ngakak cethake mijil wisa warayang. Nempuh angga mledhok anggane Bomo Narakasura. Ayo maju lan bari ati kowe. Waduh, Sirna. Bomo Narakasura sampun dumugi sami sakala wonten ing ngumara sukmane manding saliraning Bambang Stija owah pambekanipun dadya sumungah sesungaran tanpa beda kaya Bomo Narakasura. Kowe lata. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Anak Anung Anindita Taruna ngungkulana bapa. Jebul jeneng sira Sembada mungkasi karya mbedah negara Traju Tresna. Kulub Siteja. Yen mangkono pantes lamun jeneng sira iku dadi putrane Nalendra Ndarawati Sri Bathara Kresna. Nggih. Wangge putrane Prabu Kresna menika lak nggih mestinipun nggih peng-pengan to Rama. Kowe lah dalah jagat wasisaning Bathara Kak. Banjur pambekanmu beda kelawan duke nguni Steja. Ya, ananging kulub reksanen pambekanmu aja nganti kumalancang kumacelu sumungah sungaran jernyat. Manungsa iku sapa sumbar bakale aber, sapa kang kibir bakale kejungkir kulub. Nggih, ngestaken dawuh Rama. Kulub Steja. Nggih, kula wonten. Gandeng sira kang Sembada mungkasi karya negara Trajusna sautuhe tak pasrahake jeneng sira. Sira kang wenang jumeneng nata jejuluka Prabu Siteja ya Bomo Narakasura. Wah. Rama Prabu, ana apa kula? Kula ngaturaken ganging panuwun tanpa upami dene Rama Prabu sampun ngaken kula saha maringi kalenggan kula minangka dados nata ing negari Traju Tresna. Oh sak mestine. Mestinipun Kanjeng Rama ngalembana kalian kula dene anak ora gawe susahing wong tuwa. Ora usah dadak ngenteni warisan kados adi-adi kula menika. Kula saged yasa negari piyambak Rama Prabu. Ya, pancen wis sak trepe. Sira mbarep iku dadi tepa tuladaning adi-adimu kulub. Nggih. Ananging Rama Dewaji. Nanging apa? Kula kok dereng marem raos sing manah kula. Lho, menapa kulub? Kula lenggah ing negari Traju Tresna menika negari sabrang. Gandeng Kanjeng Rama menika tiyang sepuh sak mestinipun asih dumateng kang putra kang pambarep. Niki menawi le. Ya, menawi Kanjeng Rama.
Kanjeng Rama menika ingkang lenggah ing negari Trajutresna dene kula ingkang lenggah wonten ing negari Dwarawati menika kados pundi? Lho, banjur kaya mangkono ki piye to? Sitejo? Kados pundi Rama? Dwarawati kumono nduweni sejarah ingkang dawa. Ora sak trepe lamun jeneng sira kuwi mau nglungguhi negara Dwarawati. Umpama kowe waniya, mesti kowe bakar ora kuat, bakar kualat kowe. Lho. Sing kandha menika sinten? Kula Kiyat Rama. Kula menika anak widodari putune dewa, Cek. Mosok nggih boten Kiyat menika dos pundi? Kula Kiyat Rama jumeneng wonten ing negara Dwarawati. Ya, Sitejo. Nggih, kowe kuwi apa ora kleru to? Yen dibapa timbang jembare lan kamakmurane isih makmur Trajutresna tinimbang Dwarawati. Kena ingsun wastani Dwarawati kuwi ageng nanging ora agung, ayom nanging ora ayem kulup Sitejo. Napa inggih langkung jembar Trajutresna to Rama? Sajak ora pitaya kuwi kepiye to? Ora percaya kowe? Mboten. Cakra, soano Cakra. Gendang ganding langit kelap-kelap katon. Lirikin canging alis. Cakra Sudarsana, kowe tak dawuhi gandeng anakku Sitejo iki mau ora percaya kamakmuran lan jembaring praja Trajutresna kelawan Dwarawati. Saiki uga ukuren timbangan wiwit tepung gelang negara Dwarawati karo Trajutresna kuwi jembar endi, Cakra? Dedel gayuh gegono pusakaning Sang Hyang Wisnu Cakra Sudarsana miling-milingan jangkung mider-mider kaya underan ngubengi nagari Dwarawati setengah dinten sampun wangsul ing ngarsaning Prabu Kresna. Sitejo Bama Narakasura. Nggih, tos pundi? Iki Cakra wis rampung anggone nimbang praja Dwarawati. Cakra iki mau amung setengah dina wis ana ing tanganku meneh. Ingki mongko wanci bedhug tengange tegese bedhug Surya Manjer tengah iki mau wis rampung anggone nimbang si praja Dwarawati. Nggih. Sembaring Dwarawati menawi dideri suwene setengah dinten. Setengah dina. Nggih. Ayen Trajutresna menika pinten Rama? Ya, yen ngono Cakra. Gageh bacutno anggonmu nimbang praja Trajutresna. Dedel gayuh gegono kanang Cakra Sudarsana ngederi dembaring negari Trajutresna miwiti nengai samungkasi nganti tepung gelang lingsir surya nembe wangsul ing ngarsaning Prabu Kresna. Sembah nireng ulun kapuraba risang murebeng erat. Kulup Sitejo. Nggih, kula wonten dawuh. Iki wis nganti kliwat surup Cakra Sudarsana lagi sowan. Lah, saiki lagi ngerti to kowe? Tegese jembar endi? Antarane praja Dwarawati apa Trajutresna? Wah lata. Menawi mekaten nggih jembar negari Trajutresna Rama. Pun menawi mekaten kula tak Trajutresna kemawon. Wah negari Ciyut nggih napa? Wong kula menika putra pembarep
Nggih pilih sing jembar, agung sing makmur lak nggih ngoten to Rama. Ha iya bener mangkono nggih. Wis kowe seneng tenan. Saiki jumeneng dadi nata ing praja Traju Tresna. Nggih Rama Prabu. Madeg Narendra Gung Binathara nggih nyuwun berkah pangestunipun nggih Kanjeng Rama. Ya, yaktosipun putra Paduka menika mboten namung kula nanging tasih kintun ing Eka Pratala inggih menika Yayi Siti Sendari Kanjeng Rama. Siti Sendari? Nggih. Ya, yen mangkono liya dina sawanake sisan ing ngarsaning ingsun. Sandika gandeng sirawa tumemen lan tumanem jenjem mapan ing negara Traju Tresna lan iku mau wis ditimbang lawan Cakra Sudarsana. Mula sineksen bumi langit kinarya pepiling eling-elingen negara Traju Tresna tak tambahi tetenger Traju Timbang.